Lah pera mulai wis dalu nek ra mulai. Wah, senenge kancaku. Papa berdajar kok mendem utas cecek aku. Kalau langsung peteng mataku. Apa kok ikut madrag. Mendem perlu pakai garakno ketok. Mendem perlu. Ambek oyote lagi dijabat aja dhuwure tok. Oyote lagi dijabat bukan ngetok lah. Oyote lagi dijabat kok ngetok ya yo. Oyote itu rasa ganduli. Oyote telo iki jero. Dari apa ya alarm? Oh lah iya. Barang, barang buntung. Apa namanya apa ini? Ya tiba-tiba tengok mang, gulane bekecot aku tak lem rumah. Ini ngisor iku ra ukur karamo sor telo. Apa kuwi? Sate nak ekor. Wes buar. Pinggirane ketok ya. Rong gatang. Pinggirane ketok. Oh, wis ketok. Pinggirane mono ketok ikan. Lah ngisor iki kok lho. Sakmu nambane kok. Video nih. Wes, video ae. Rasa buat gawe. Mbut gawe. Video iki lho bos, bate telong ini iki lho bos lho. Wah, bujat no. Lho, kencang dadi loro bos lho. Jadi telu aja dadi loro wah. Ning dhuwur wah loro kabeh. Dadi loro. Kencang dadi loro bos. Siapa itu? Wong arit nih. Mbah, mudun maling. Tunggak. Sik lah, tenang kene lah kok. Wah, yuk. Wah, tunggak ta ora. Ah, tom-tome wong.
Walah, ngono barang dene. Hei. Video ya, Man. Gua kena mbora iki mau. Bodoh gumgang kok. Gumgang. Mana boleh Kareng kowe kono teko kene iki. Wae. Kilo ora gablek duwe. Bose kere iki, bose kere. Bose nangis. Aduh. Nangis. Sik lah, Mbak. Tenang ae. Oh ya, ada video tenan. Ayo, yo. Wis kukut. Lupane kok ketek. Kukut. Bos. Oh. Alhamdulillah. Geger sapi tok. Alhamdulillah wis bar. Empuk bos, sakon. Ayo. Sapi nang ngalae ping ora. Itu Mbah, tarik Mbah. Tarik deh Mbah. Tarik sik. Nah. Sik. Enjol kecer kok. Boy iki, Pak. Lagi gali ya. Ini tampar dek kamu tampar ke kawan. Kawan jarane, Pak. Saleh sambut. Kan total 16. Iya, langsung arang-arang. Iya, semua pitu. Wes, Bos, wes. Apa video terus ae? Iki tengok-tengok ning kene, iki sampun mau. Iya, video ae. Mbok tali ta ora, Mbah? Lampu pading san. Walah. Kawet tok Rembang, Cak. Pintu masuk Rembang sampai apet Tunggon. Wis nglewati Pati. Nang ra iso nyelip. Alah yo. Iki piye iki? Motor kok ora ono sate iki piye iki? Yo. Oke. Bongkar bos, bongkar.
Coplok ya, coplok. Deh. Piye? Ndi? Cul. Wes.